Assalamualaikum dulur-dulur Thomas Embongan Channel. Jangan lupa subscribe, like, and share. Guys, mari kita takon-takon nang area-area Q&A lah, coro sanune bahasa ide. Tapi iki yo jagung bareng, ngopi bareng ya. Nang Cak Kipli, cek bagian nakoni lur jek ana kegiatane ya. Assalamualaikum lur. Santri Embongan Channel asik. Saiki tak Mas Bendi. Ngopi pertama kali enak gak endile? Gak tau ngopi aku lur. Gak tau ngopi. Es teh tok. Es teh tok. Ini gak es teh tok. Benadem iya. Masih ini es teh tok benadem. Soale dek karo kae bali. Wis ah. Ono doa. Ya wis lur, saiki ate nakoni sapa ne? Nakoni Adim. Adim Godim. Adim no way kene lur ya. Lur ya, jangan lupa follow kwer. Wer. Yuk takoni. Pertama kali ngopi, rasane enak, nikmat iki di, lur. Ndek omah gawe dhewe. Ya omah gawe dhewe ya. Gratis, ra mbayar, karek ngaduk, tapi yo godhok banyu sik rek. Ya, ya. Godhok banyu sik. Dikit. Masuk. Nah, ini rokokan alami surya apa kediri oh kediri soraya ya kita terjaya lek sing golek-golek wedhus ojo lali mampir nang PM nang ADM wae lur milih-milih wedhus ya cempe wis regane miring ya miring kena kayak besaran ben lah ya mari kita Idul Adha dolali ngene nong Adim no way oke lah terima kasih saiki kate nge-review takon-takon nang sopo? Nang Dani. Pertanyaan ini boleh untuk berkelas. Ya, iya menurut mari kita rado anu sih ya. Ya wis gaskan dia. Ya, oke. Okay. Iki Mas Dani. Ikene Dani. Dani ye. Dani ye. Solali lur. Pertama kali sampean kerja ngopi enak gendi lur. Nggih, ini yo. No. Ya Mas Dewi. Oh, bodoh ya Mas Dewi. Ya. Ya wis. Pegawai Telkomsel Wifi. Lek sampean butuh Wifi Indi Home, tinggal hubungi Mas Dani. Ya. Carane ya apa, Bos? Nomornya gak bisa ri. Oh, nomor deskripsi. Ini mari kita kawe nomor gratis. Gratis ongkir penting rokok ya apa? Rokok apa? Ambil ya wis. Bisa ikhlasin sampean lur. Sak presil alhamdulillah. Ya wis. Ya wis saiki kate takon maneh nang Cak Indras atau Indras Ramadan. Ya, ya ponakan deket lur. Tapi yo penakan arek ya. Ya tapi sobone ndi? Sobone yo. Ya wis, gas lur, gas. Iki lur Mas Indra Ramadan sing nunggu pakan manuk lan jenis-jenis manuk. Sing penting kudu pistol gombyol ya lur ya. Manuk wae lur. Murah apa larang-larang iki manuk? Murah, murah. Bumbu yo pinggir rembong. Cok lali pinggir rembong sing duwe Cak Bagong Kembar Jaya. Iki jelas aman ah? Aman. Murah apa larang iki? Murah tok. Murah tok miring. Miring regane. Sing penting wae ora. Julali yo, follow Indra Ramadan. Ngopi. Ngopi jenis yang pertama kali enak? Cetol. Cetol. Duh. Iya. Cetol. Lek arek ndadi paham cetol gendi yo. Iya. Pasti ini njur pasar gitu iki lho rek. Senengane ngono ku sing apa? Sing gede apa sing rada tepes? Ya mo. Body gole. Oh, body gole. Body gole. Wis gak apa-apa. Iki jenenge dadi diri sendiri rek ngono lho. Kok sak ditutupi ya. Lanang apa wedok? Lanang ta. Ya wis. Oke lur. Pertama kali cerot di mana? Aduh. Ya wis gak apa-apa. Cerote nek mimpi bahasa yang penting ya. Oleh anane lulur ya. Ya wis. Mari view, mari ki. Mas Nova. Ya. Bu, arek iki kira tiga pan cari iki. Sing duwe gunung lan lulur. Nek ono apa-apa gunung lan iki. Gas lur jenengi lur nopet opo
PGG. PGG. Apa itu PGG? Penghuni Gunung Telang. Cuma lampir lur iki lur. Iki nopet. Pertama kali ngopi enak iki lur. Randonge iki lur. Omae are-are. Ngopi gratis rokokan jaluk. Sing penting berkah lur. Berkah ya. Posoan jaluk tok ya. Iki bisnisnya busak kursi atau dengklik. Lek sing kursi ini rusak, monggo. Sofa-sofa ini. Engko tak kei nomere lur nang isor yo. Gratis, tapi lek rusakno yo bayar ya, mesti lek delok iku gratis rek. Iya, maksudku. Lek ono kursi ini sing sengkle, saya iku saya sampean pir yo yo. Ngerti kursi. Ngerti to ae. Ngono ae semangatnya. Iya. Bantu semangat ya arek channel iki yo. Pokoke apa wis nopo sapa lu ora netrap saono ne pokoke mbelu. Pokoke mbelu. Ya wis ngono ae. Sing penting gak diang, lek diang ya terus. Kok go. Ora tangkem loro rek. Ngopi ne. Ngopi ne. Ngopi ne gak me are-are. Gratis to. Sik lur, kendala. Wis review tentang ngopi wis rek. Engko enten ono tunggune review selanjutnya. Sing lebih seru maneh. Seru menantang. Wis. Pokoke ampik lah pertanyaan iki gokil. Ojo lali. Ojo lali subscribe yo. Like Santri Thomas Embongan. Thomas Embongan channel. Thomas Embongan channel. Ojo lali. Pentol kreasi anak lho. Baru ya. Iki pentole Cak Jawa pentole Yakman lur. Gimang yo mentol rek lho. Istilahnya mentol cilok. Iki adik Tony. Adik Tony. Pertama ngopi di Pasar Pal. Ngopi cetol lah. Iya ta. Iya wis. Ngopi cetol sih dirasakno cedek arek wedok ya apa rasane adik Toni? Tertek tertek. Pelajaran iki rek. Iya wis pelajaran. Lek sing kate ngumbahno peda aja lali nang Mas Toni alias Tembi. Sandinge gereja. Sandinge gereja lor pasar. Pasar. Utara Pasar Pal iki karo siki sing gocel iblis. Utang oleh utang. Utang oleh bayar meni ya. Tinggal nomor. Cok lali. Pentoli guys. Aja ninggal janji. Aduh. Yo wis kegiatan iki arek lor pasar yang ngene iki. Anget lur. Mas Pace. Ya wis ngono ae ya.